Kaya Pak Suman Jaipongan sampure katur panjenengan. Yo Cak Kasti niki sampur panjenengan. Monggo lho Pak, sami langen beksan lho Pak. Pak Suman lho Cak, Cak Kasti sampure. Ketemu pisan
sepisan katone ngayom. Masa mas ora tau jamu jamu gelas kok dawa wis wilo kang mas ora nanti ketemu. Jajan apa wae? Cikang mas, yen gak roti, aku ya amo. Takok noneng dia, karo sapa wae? Yen gak tresnane suci, aku ya amo.